Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa zurriyyati wa baiti ila hadratil Rasulullah Muhammad Jazuli bin Ashmani wa ala ruhi abahul albab syekhun wa ila hadratil dihni wa dihnikum wa dini ahli wa dini ahlikum syarul lailahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terakhir ini. Babu tahsinil ismi tanggal 11. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabku anfusakum wa ahlikum naro. Babu tahsinil ismi hadza utawi iki iku babu tahsinil ismi bab narangake baguse jeneng. Kemarin kan termasuk hak anak mendapatkan nama yang baik. An Ibni Abbasin diriwayatake saking Ibni Abbas kala ngucap sapa Ibni Abbas kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya tafaulan ki ngalap ketularan sapa Nabi. Iku yang tafa'alu ngalap ketularan sapa Nabi walayata toyarulan ora tatoyor sapa Nabi. Tatoyor itu punya pikiran jelek atau tompo Allah sapa Nabi. Walayata toyarulan ora tompo Allah sapa Nabi. Itu namanya tatoyor. Tatoyor misalkan nak wong Jawa kae nak omah kok dhuwure bengi-bengi ana manuk gagak berarti dilongkas ana sing mati. Kuwi jenenge apa? Toyo. Meneh iki biasane apa? Nak kedep, kedutan kok kedep apa nang? Kedutan ngerti nggih jenengan? Nah, nak kedutan berarti meh ana mentok tamu utawa nak ana manuk perenjak. Nah, berarti meh ana tamu. Lah bahasane jenengan apa arane kaya ngono kuwi? Yo ngono kuwi lha jenenge toyur atau negatif thinking. Wa yujibulan gunake hu ing Nabi. Apa al ismu jeneng al hasanu kang bagus. Nabi ki seneng ambek nama sing apik. Kalau Nabi mawon jenenge Ahmad Muhammad, orang yang sangat terpuji. Rawang riwayatake ing hadis sapa Ahmadu Imam Ahmad wa Tabrani lan Imam Tabrani wa an Ya'isil Ghifari lan saking Ya'is bin Ghifar. Kala ngucap sapa Ya'is da'a mundut sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakotan ing unta yauman ing dalem suwiji dina. Pakola nuli dawuh sapa Nabi man utawi sapa wonge iku yahlibu ngepoh sapa man. Ngepoh ki meres susu, mengambil susu dari unta. Berarti susune apa? Untane unta wedok menawa dipoh, susune dipoh kuwi yo dipliriti gen metu susune. Ha ing nakoh. Makola nuli ngucap sapa rajulun wong lanang. Anak utawi ingsun, anak yo ingsun. Makola nuli ngucap sapa Nabi. Maksudnya anak pertama ku kula sing duwe unta iki Nabi. Fakola nuli dawuh sapa Nabi ma iku aspa ismuka utawi jeneng ira. Kala ya sampeyan iki sapa? Kala matur sapa rajul. Marrotun ya marroh. Ai ana marroh, jenenge marroh. Kala ngucap sapa Nabi, matur sapa Nabi, lungguh sira
Sumakoma nuli ngadeg sira. Sumakoma nuli ngadeg. Sumakoma nuli ngadeg sapa akharun liyane. Pakola nuli matur meneh sapa nabi ma iku apa ismuka utawi jeneng ira. Kala ngucap sapa akhor marroh ai ana utawi ingsun iku marrotun marroh. Kala ngucap sapa nabi dawuh sapa nabi Ukut lungguh sira sumakoma nuli ngadeg sapa akhor liyane. Pakola nuli dawuh sapa nabi ma iku sapa ismuka utawi jeneng ira. Kala ngucap sapa akhor sing terakhir jamroh ai ana utawi ingsun iku jamrotu jamroh. Jamroh yo maknane napa mawa utawa mawa napa bahasa Indonesiane? Hah? Bara ya mawa ngerti mawa apa jajal bahasa Indonesiane mawa. Pakola nuli ngucap sapa nabi ukut lungguh sira sumakoma nuli ngadeg sapa ya isu ya is. Pakola mongko ngucap sapa nabi ma iku apa ismuka utawi jeneng ira. Kala matur sapa ya is ya isun ai ana utawi ingsun iku ya isun ya is. Kala ngucap sapa nabi matur sapa nabi uhluk ngepoho sira ha ing nakoh. Maksud iki mbak yo jenengan iki sing apik, jenengan apik wis sak pirang-pirang kok. Golek jenengan sing ora apik. Rawang riwayatake bu ing hadis sapa Abdul Tabrani Imam Tabrani wa isnaduhu utawi isnade hadis iku hasanun hasan wa an Abdillah ibn Sikhiri lan saking Abdillah ibn Sikhir kala ngucap sapa Abdillah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku iza sa'ala ing dalem nalikane takon sapa nabi an ismir rajuli saking jengene wong wa kana lan ana apa ismuhu. Nabi nak takok kok jengene kok apik, takok jenengmu sapa iku hasanan bagus. Nek kok jengene apik urifa mongko dikaweruhi apa zalika mengkono-mengkono hasanan bimajihi ing dalem wajahe nabi. Nak jengene apik ya nabi wajahnya melu mesem, melu cerah. Wa ing kana lan lamun ana apa ismun iku ghairu zalika ora mengkono-mengkono hasanan, tapi takok ditakoki jengene sapa kok jengene kok elek, jeneng kok pendil engkrak bajul jeneng kaya ngono. Misalkan nak cara wong Jawa mriku kariha mongko sengit sapa nabi hu ing ismun. Ya ketang to sekedar jeneng kuwi ora trimo tenger, tapi napa anak wong Jawa napa asma kinarya japa. Jeneng kuwi ana maksude donga. Rawang riwayatake bu ing hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani fil kabiri ing dalam kitab kabir wal ausati lan kitab ausat warijalu utawi pira-pira rawine hadis iku rijal pira-pira rawi as-sahihu kang sahih ghairu Sa'id ibni Bashir sakliyane Sa'id bin Bashir wa huwa utawi Sa'id iku sikotun adil wa filan iku ing dalem Sa'id dhafun utawi apes. Kala dawuh sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam hakul waladi utawi hae anak alal walidi ing atase wong tuwa iku ayu hasina yen to bagusake saka walid ismahu ing jengene anak. Niti bulan baleni wae so nak golek jeneng sing apik artine apik maksudnya apik. Ora iso golek jeneng sing apik ya takok Mbah Yai king artine apik cara nulise yo bener. Makone ana maksudnya apik tapi tulisannya ora bener ya dadi ora apik. Kala ngucap sapa Al-Munawi Pak Munawi pala yusami mongko ora ngarani
sapa walid hu ing walad bismin kelawan jeneng mustakrihin kang den sengiti aja gawe jeneng sing disengiti kaharbin kaya aran harep wa murratin lan murrah mau oke mak ora marrah mau nggih murrah sing dhuwur mau ya nang murrah murrah kuwi artine napa pahit wa murratin lan murrah wa haznin lan susah bahasa Arab tapi artinya ora apik hazan nah, mizan tambah timbangan hazan lan hazan artinya napa susah kala ngucap sapa sahibul qamusi wong kang duweni qamus fi safaris saadati ing dalem kitab safaris saadah napa niku amaro nggih amaro perintah sapa dhuwur mau amaro perintah sapa nabi al ummata ing umat bitahsinil asma'i kelawan bagusake pira-pira jeneng fihi iku tetep ing dalem amaro tambihun utawi ngilingake ala annal af'ala ing atase sak temene pira-pira tingkah iku yang bagi prayoga apa antakuna yen to ana apa af'al iku munasibatun kang pantesi lil asma'i maring pira-pira jeneng ora termo apik ya pantes li annaha krana satuhune asma iku qawalibuha pira-pira qawalib nak sama kolbun niku bolak-balike af'al dalatun kang nuduhake alaiha ing atase af'al ya kuwi mau nak cara ning Jawa apa asma kinarya japa la jaroma ora mesti ittadot natrapi apa al hikmatu hikmah ar-rabbaniyatu kang bangsa pangeran iku ayakuna yen to ana bainahuma ing dalem antarane af'al wa asma apa tanasubun pira-pira pepantesan wartibatun lan persambungan wa taksirun lan wa taksirul asma'i terus ke wa taksirul asma'i utawi pengaruhe pira-pira jeneng pengaruh atau kesan dari nama fil musammiyati ing dalem pira-pira perkara kang den arani wal musammiyati lan tegese kang den arani fil asma'i ing dalem pira-pira jeneng iku zahirun pertelo bayinon tur tegese pertelo wa qalla malan sithik taro weruh sapa sira isman ing jeneng qabihan kang ala illa wa huwa kejaba utawi asma iku ala insanin ing atase menungso qabihin kang ala nek jenenge tok wae ala ya akhirnya orangnya ya akhirnya ya melu Allah wa utawi Allah subhanahu hale maha suci Allah bi hikmatihi kelawan hikmah Allah fi qadaihi ing dalam pestine Allah iku yulhimu awe ilham sapa Allah an-nufusa ing pira-pira awak antadoa ing yen nyelehake sapa nufus al asma'a ing pira-pira jeneng ala hasbi musammiyatiha ing atase sekerine kang den arani asma litana sibi hikmatihi
litanasibi hikmatihi krana litan tak tunggal nomor kali litana sipi leres litana sipi hikmatihi krana pepastene hikmai asma bainal lafzi ing dalem antarane lafat tanasub itu pepantesan wa maknahu lan maknane lafat terkait antara lafat dan maknanya kama yunasibu kaya oleh gawe pantes saka Allah kama yunasibu kaya oleh gawe pantes saka Allah bainal asbabi ing dalem pira-pira sebab wa musababatiha lan pira-pira perkara kang den sebabi wa ilaihi lan maring tanasub asyara aweh isyarat sapa alqailu wong kang ngucap biqaulihi kelawan dawe qail wa kullama absarat lan semangsane ningali apa aina kang ripat loro ira zalaqobin ing wong kang duweni lakop itu jeneng paraban nak cara miki illa maknahu kejaba utawi maknane zalaqob ing fakarta lamun mikir sapa sira filaqobihi ing dalem jenenge zalaqob wa qala lan ngucap wong mesti berpikir nak jenenge apik ya mesti sing krungu ya mesti wonge apik mesti nak jenenge elek ya wonge ya elek wa qala lan ngucap sapa Ibnu Junayyin wa marolan lewat bi kelawan ingsun apa dahrun mongso wa ana utawi ingsun iku asma'u krungu sapa ingsun al isma ing jengen la adri kang ora weruh ora ngerti sapa ingsun maknahu ing maknane isma fa ahodha nuli ngalap sapa ingsun maknahu ing maknane fa ahodhu nuli ngalap sapa ingsun maknahu ing maknane ismun lif min lafdihi saking lafale ismun fa akshafu nuli buka sapa ingsun hu ing maknahu fa idza dumadaan ing dalem nalikane akshafu huwa utawi maknahu iku zalikal makna kelawan mengkono lah makna bi ainihi kelawan wujude zalikal makna au qaribun utawa parek minhu saking zalikal makna babu taktibil waladi ai hadza utawi bab nerangake mulang tata krama anak wa tarbiyatihi lan didik anak an Abi Dzarrin saking Abi Dzar radhiyallahu an kala ngucap sapa Abi Dzar kuntu ana sapa ingsun iku jalisan wong kang lungguh indan Nabi ing dalem sandinge Nabi sallallahu alaihi wasallam wa idzan lan ing dalem nalikane jalisan bil Hasani ketemu kelawan Hasan wal Husaini lan Husain putune Kanjeng Nabi Nabi Dzar kek jagung karo Nabi malah ana Hasan karo Husain radhiyallahu ridho sapa Allah Gusti Allah anhuma maring Hasan wal Husain rokiban hale nunggang numpak sapa Hasan rokiban hale rokiban tasniyah niku rokiban hale numpak sapa Hasan wal Husain ala kakfi jadiha ing atase pundake mbae Hasan Husain jenenge putu yang glayut ning ngene mbae wong nabi tapi wong sing glayut gandul ning pundake kiwa tengen ana Hasan karo Husain dan bulan pundake nabi ala kakfi jadihima ing atase pundak mbae Hasan Husain
Rasulillah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa utawi Rasul iku yuhadisu ceritani sapa Rasul nah ing kita nabi ki omong-omong ki cerita niku carane di lindoti karo utune falama farogo nuli ing dalem semangsane wis rampung sapa nabi min hadis saking critane nabi kala mongko dawuh sapa nabi lauma maring Hasan wal Husain ya ditauke jenenge putu lho timbang ditauke tapi ketika nabi ceritane wis rampung Hasan Husain diomongi ngene anzila meduna sira loro yoto putuna Hasan Husain medun ya auladi ing pira-pira putu ingsun Pak bala nuli madhep putune kon medun wong wis bar Pak bala nah niku berarti napa tanda cintanya seorang mbah kepada cucunya diglendoti budake ditumpaki gawe jaranan we nabi meneng wae berarti nabi termasuk cinta kepada cucu fa'at bala nuli madhep sapa Aliun Ali berarti bapakne Hasan Husain karoma mugi mulyaake sapa Allah Gusti Allah wajhahu ing wajahi Ali falam manaro ya semangsane ningali sapa Hasan lan Husain guru ing Ali wedi khofa mongko wedi sapa Hasan Husain guru ing Ali cara pakne teko Ali teko weruh anake kok nglindhut mbahne gawe jaran-jaranan dipentelengi cara mriki terus Hasan Husain wedi wanazala lan turun utawa napa medhun sapa Hasan Husain andori jaddihima saking geger Mbah Hasan Husain nanti kon nabi kon medhun ora lek medhun ya terus napa Ali metu weruh anake kok gawe jaran-jaranan bae dipentelengi terus cah loro kuwi mau wedi terus nembe gelem medhun Fakola nuli ngucap nuli dawuh lamun mamare Hasan Husain sapa an-nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam nah iku apa balu kuma utawi tingkah loro utawi tingkah sira loro iki apa to nang iki apa mau carane ono apa kuwi kola ngucap utawa jawab sapa Hasan Husain Khofa, lha kok cukup medhun ngono napa ditakoni, ana apa nang ana apa? Putu ana apa tusan, sen ana apa? Khofa wedi kita min abina saking bapak kita. Kula medhun gagian medhun. Mergo disengeni bapak dipentelengi karo bapak sinten wau bapake Ali. Fa'ak bala nuli madhep sapa Aliun Ali radhiyallahu anhu alaihima ing atase Hasan Husain. Nah, maksudnya ngajari tok-tok romo. Maksudnya dipentelengi disengeni mergo ora pantes. Yo ketangno mbae ora nesu, tapi ora pantes kok mbae pundake digawe jaranan. Maksudnya ngelekke jenengan sami. Yo ketambah kuwi mesti sayang mbek putu. Tapi yo sing sopan, aja ditoke wae robek. Lho niku malah cuma dipentelengi. Wadoro balan mukul saka Ali huma ing Hasan Husain napa kok dipukul mergo kuwi perbuatan ora pantes bocah cilik kuwi nek ora dilekke iki ora mudeng bener ndi sing ora bener ndi malah kudu dilekke nek salah jate jewer ya kudu dijewer niki Hasan Husain nganti dikapake dipentung disabet karo bapakne dhewe wakola napa kok nganti disabet anake wakola lan ngucap sapa Ali al adabu utawi adab iku khairun luwe bagus lakuma kedue sira loro tak sabet merwadap murapik ombah kok digawe jaranan nek dipukul sesuk yen ora dibaleni faqala nuli dawuh sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tapi sebenarnya mbah wis sayang gentenan Nabi
ngomong karo Ali, ya Ali we Ali latan har ojo nyentak siro al Hasana ing Hasan wal Husaina lan Husain. Ini Ali pakne ganti sing disengeni mbahne li Ali anakmu cek cilik ojo mbok sentak yo ngandani tapi nek cek cilik yo ojo di sentak ngono fa innahuma gerang kok urung mudeng yo di sentak orang mudeng ya ngono cara bahasa apa ya nganggo ilat nganggo ulat terus nganggo ilat terus nganggo alat fa innahuma krono seturune Hasan Husain iku rihanat ayah koyo ambune wangi ingsun. Nabi sayang banget ojo mbok sentak. Nak Hasan Husain mbok sentak sing loro atiku. Mergo Hasan Husain iku bagiku seperti awakku dhewe. Nah, mbah kan biasanya ngono, luwe sayang karo putune ketimbang karo anake wani nyentak ambek putu ora wani nyentak. Anake wani neot ambek putu ora wani neot. Nabi ternyata juga gitu. Ora entuk yen putune disentak padahal sing nyentak sinten pakne dhewe. Mergo bagi Nabi Hasan Husain itu seperti dirinya Nabi sendiri. Warohatul qalbi lan kepingine ati ingsun. Wasari rotu kabidi lan rahasiane ati ingsun. Wis pokoke napa ya kebahagiaan luar biasa. Nah wong nganti iso duwe putu. Mana putu ku dikuti-kuti, dipundang, digendang-gendong. Fakola nuli ngucap sapa Aliun Ali karoma wa wazahu sam'an ing asma'u krungu sapa ingsun wa ta'atan lan atiku tegese manut ingsun nggih Nabi mriki sami'na wa atokna yo dikandani kon medun tapi ora usah nggawa bahasa kasar apa meneh kok kanthi dipukul mergo niku putu kesayangane Nabi fanazala nuli mudun nuli temurun sapa Jibrilu malaikat Jibril wa qala lan ngucap sapa Jibril ya Allah nanti Jibril urun rembug ya Muhammadu Nabi Muhammad al-haqqu utawi Allah kang maha hak al-haqqu utawi Allah kang maha hak iku yaqulu dawu sapa al-haqqu ya Allah utruk ninggalo sira aliyan ing ali yu'adibu hale mulang tata krama sapa ali huma ing Hasan Husain isbiku marekno sapa sira kabeh auladakum ing anak-anakmu kabeh. Maksudnya Jibril yo ben to Nabi wong pak mulang tata krama anake wa asinu lan bagusno sapa sira kabeh asma'ahum ing pira-pira jenenge aulad. Ngene iki lho. Nanti kaitannya didik memberi nama yang baik nanti Jibril wae melu rembug wa thayyibu lan bagusna sapa sira kabeh abadan namun ing pira-pira badane aulad yo badane digawe apik tukoke klambi sing apik adus yo tukoke sabun ana sampune maksudnya badane yo di rumah turzaku mongko den paringi rezeki sapa sira kabeh mergo anak kuwi mesti nggawa rezeki syafaatahum ing perantarane aulad. Cara mriki napa nak ten Jawa banyak anak banyak rezeki. Tapi kalau pemerintah malah program KB ora itu kakean anak ora iso ngoni. Wale nang ngene agama ora usah kuwatir mana sakake yo. Nah wong Islam anake sithik kok lak populasi wong Islam dadi sithik. Falam masami'a nuli ing dalem semangsane mireng bidzalika kelawan mengkono-mengkono kala sapa mau Jibril nggih
Bidzalika kelawan mengkono-mengkono kala Jibril ya Muhammad mau sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kala mongko dawuh sapa Nabi Nabi diulang langsung dari malaikat Jibril. Jadi peristiwanya Hasan, Husain dan Ali. Ya ma'syarul muslimin, golongane pira-pira wong Islam. Man utawi sapa wonge iku rozaqo paring rezeki. Hu ing man sapa Allah Gusti Allah Ta'ala Maha Luhur Allah. Nabi sedawuh biwaladin kelawan anak. Wong Islam anak minggoi nggawa rizki. Sing nanggung rizkine anak ku awake dhewe, tapi sapa wong tuwa. Wong pitik wae ana rezekine, nganti kewan sing ning jero lemah wae ana rezekine. Apa meneh kok menungso fa alaihi mongko iku wajib ing atase man. Bitak bi kelawan mulang adab walad wa taklimihi lan mulangi walad. Lalu nak duwe anak dididik sing apik, diulang sing apik. Mergone napa fa innaman krana setuhune wong alama kang mulang sapa man waladahu ing anake man wa adabalan mulang tata krama sapa man ing walad. Ana wong tuwa kok mulang anake, ora iso mulang kok ya disekolahke dipondoke. Rozaqo mongko paring rizki hu iman sapa Allah Gusti Allah. Lawi malah ketok dalile kan sering sliwar-sliwar gitu. Wong tuwa ki mondoke ora usah kuwatir babakan sangu. Anggere niate apik mondoke anak sangu niku mangke sing mikirke, sing nyukuke, sing mernake Gusti Allah. Kalau ndelok wong tuwa kok duwe anak ning pondok niku malah justru rezekine semakin lancar. Buktine jenengan njaluk apa wae ana napa mboten? Ana. Mergane napa? Sing ngeki dalan rezeki wong tuwa sing duwe anak ning pondok niku Gusti Allah. Ternyata niki hadis iki napa niku wae aja. Man allama waladahu wa adabahu rozaqahu wa syafa'atahu ing perantara walad. Ya rezekine wong tuwa jalaran duwe anak ning pondok rezekine dadi lancar. Mergo ning pondok niku termasuk napa jihad gitu, jenengan termasuk berjuang kanggo urip-urip agamane Gusti Allah. Wa man utawi sapa wonge iku tarokan perlu distabilo niki. Wa man utawi sapa wonge iku tarokan ninggalake sapa man waladahu ing anake majahilan hale bodho. Tapi nak duwe anak ditokke ora di ngajekke ora dipondokke kana mongko ana apa kulo zambin saben-saben dosa amila kang lakoni sapa walad hu ing zambin alaihi iku tetep ing atase man. Tapi nak anak kok goblok lenga-lengo mergo ora disekolahke ora di ngajekke, tiap anak nglakoni dosa wong tuane melu entuk kiriman dosa. Lan bener wong tuane jenengan mbok ngerti dalil iki mbok ora jenengan dipondokke, berarti wong tuane jenengan luwih pinter saka jenengan. Rezekine dadi lancar, jenengan ngaji ngene iki jenengan entuk ganjaran, wong tuwa ya melu entuk ganjaran. Wa hadasa lan critani nah ing kita sapa Ayyub bin Musa bin Amrin ibni Sa'idin ibni al-Asi Ayyub bin Musa an abihi saking bapake Ayyub bin Musa an jaddihi saking bae Ayyub bin Musa radhiyallahu an kala ngucap sapa jaddihi kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana hala ora aweh sapa walidun wong tuwa waladahu ing anake walid
Abdullah ing luwih utama min adabin saking adab hasanin kang bagus. Pemberian terbaik orang tua kuwi ora bondo donya, tapi nopo akhlak sing apik. Maksudnya diulangi kei ilmu. Hadza utawi iki hadis, iku hadisun hadis sahihun kang sahih. Sahihul isnadi terus ke kang sahih isnadi walam yukhrija lan ora ngetokake saka Bukhari Muslim ing hadis wa an Jabir bin Samarota lan saking Jabir bin Samurah radhiyallahu an kala ngucap sapa Jabir kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahu demi Allah li ayu adiba yakti utawi yento mulang adab sapa ahadukum salah sijimu kabeh waladahu ing anae ahad. Ana wong kok mulang adab anake iku khairun luwe bagus lahu kedue man. Wong tuwa kok gelem ngajari basa anake, ngajari sopan anake min ayata sedekah tinimbang yen to sedekah sapa ahad kula yaumin ing dalem saben-saben dina benis besoke kelawan separone sok. Berarti sedekah karo mulang tata krama anak luwih apik mulang tata krama anak. Wa anhu lan saking Jabir radhiyallahu an wala ngucap sapa Jabir kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ayu atiba yakti utawi yen to mulang tata krama sapa ar-rajulu wong lanang waladahu ing anake rajul iku khairun luwih bagus min ayata sedekah tinimbang yen to sedekah sapa rajul bisa ing kelawan sakso ana sing muni bisa ana sing muni sakso intine sedekah karo mulang anak luwih apik mulang anak kala ngucap sapa al-Munawi Pak Munawi qauluhu utawi dawuhe Nabi li ayu adiba ya li ayu adiba yakti utawi yen to mulang adab sapa ar-rajul wong lanang wala dahu ing anake rajul ai indama tegese ing dalem tumeka walad yak luhu balik sapa walad minasini saking umur wal aklilan akal. Pemene kok didike nganti dewasa secara umur dan akal. Dididik ketang kowe 15 tahun, 17 tahun, 22 tahun nganti wis sarjana kok ijik didik diongkosi wong tuwa. Mubalighon kang banget nganti napa ya wati gedhe maksudnya nganti mudeng sapa walad yang tamilu kang mengko zalika ing mengkono-mengkono takdib bi yang yung syi'a kelawan yen to mundhakake sapa rajul ing walad ala akhlaqi solhai ing atase akhlake pira-pira wong kang bagus al mukminina lan kang padha mukmin wa yasunu lan ngreksa sapa rajul ing walad an mukhalatatil mufsidina saking campur wong-wong kang agawe rusak anake dijogo aja sampe salah pergaulan ya ben salah pergaulan mulane keke panggonan sing apik wa yu alima lan yen to mulang sapa rajul ing walad Al-Qur'ana ing Qur'an anake yo diwayahi Qur'an isone jilid yo jilid engko nek wis Qur'an nah kono keke TPQ apa ning pondok wal adab lan adab walisanal arabi lan bahasa Arab wa yusmi'a lan yen to awe krungu sapa rajul ing walad as-sunana ing pira-pira sunnah wa aqawilas salafi lan pira-pira dawuhe ulama salaf
diulangi Quran, ulangi hadis, yo diulangi pendapate para ulama. Wa yu'allima lan mulang sapa rajul hu ing walad, diulangi min ahkamid dini saking pira-pira hukume agama, yo dikenalke agama, kenalke syariat, diulangi fikih, diulangi babagan salat, rukune salat, syaratnya salat, batale salat, diulangke ma ing perkara lahina kang ora ana semuge iku maujud anu sangking ma bayu hadida lan yen to meden-medeni sapa rajul hu ing walad. Ya nek ora gelem diulang, anak kok pepeko sak penake dhewe ya diweden-wedeni, ya dijewer barang sumaya riba lo nganti mukul sapa rajul hu ing walad. Perlu dipukul ya dipukul, perlu diteyot ya diteyot. Ala nahwis sholati ing atase ninggal salat. Anak wis jatah salat kok urung salat. Wa ghairi zalika lan sakliyane mengkono-mengkono nahwis salat. Dikandani wis wayahe salat ora salat, aja dinengke. Ora salat ya dilokke sentak. Cek ora mangkat ya digebuk. Wa qauluhu utawi dawuhe Nabi, maka anak nek dikeki longgar ya semakin boleh longgar. Wong tuwa kok longgar karo anak, ya akhirnya anak semakin napa golek peko, golek alasan. Wa qauluhu utawi dawuhe Nabi, khairun hiya khairun lahu, khairun iku luwe bagus lahu kedue ahad min ayata sodako tinimbang yen to sodako sapa walad utawa ahad bisa in kelawan saksa ai tegese iku li anahu krana setuhune rajul iku iza attaba ing dalem nalikane mulang sapa rajul hu ing walad sorot mongko dadi apa af'aluhu pira-pira tingkahe walad iku min sedaqatihi saking sedaqahe rajul ya wong tuwa kuwi mau min sedaqatihi saking sedaqahe rajul utawa walad aljariyati kang mili. Wong tuwa duwe anak kok terus anake diulang kok terus gelem nglakoni, wong tuwa melu entuk ganjarane sedaqah. Wa sedaqah tusoi utawi sedaqah sakso. Alasane kuwi napa kok luwih apik mulang, mergo mulang kuwi dadi sedaqah jariyah, ganjarane yo milih terus. Wa sedaqah tusoi utawi sedaqah sakso iku yang kotiku dadi pegot, dadi putus. Apa sawah buah ganjarane sedaqah tuso. Ya nek sedaqah wis, tapi nak mulangi anak. Nah, kulo mangku terus mergo ilmune manfaat. Wa hada utawi iki takdir iku yadumu langgeng apa hadza bidawamil waladi sebab langgenge anak. Wal adab bilan adab selagi anak iso napa wau nglakoni apa sing mbok ulangke jenengan entuk ganjaran terus. Makane napa sedekah sakso itu padha 2,5 kilo atau ya kalau dinganu ya sekitar 3,5 liter atau 2,5 kilo setara dengan napa kewajiban untuk berzakat fitrah. Wallahu a'lam bishawab wal khotam.